Bos, ketoke awake dhewe kesasar iki, Bos. Ndong grandong, ketoke awake dhewe kesasar iki. Aja omong yo bener iki lho panggone. Lah, tapi kok peteng ngene to, Ndong? Yo jenenge tempat setan yo peteng, Blok. Nek pengen padang ning pasar malam kono. Ndang, awakmu mlebu dhisik. Lah, wis aku iki lho. Aja aku dhisik lho. Ndang mlebu. Sing njaluk pesugihan kan awakmu. Bacok pisan kowe engko malah ngomong ae. Aduh, boyokku kobong, aduh. Untung ora empritmu sing kobong. Nah, iki lho setane muncul iki lho, tak cekel iki lho. Nyanti kowe le. Lali awakmu karo aku. Awakmu sapa? Aku ora kenal. Weh, karo kancane dhewe lali. Aduh, panggah sik lali karo aku. Sik to awakmu iki sapa to jane? Oh, grandong sing tukang nyolongi cawet kuwi to. Lambemu ambune kok batange to, Su. Tas mano apa kowe? Lambe apa got ya ambune kok ngene. Tumben banget awakmu rene, enek opo? Oke lho, bosku njaluk pesugihan, pengen sugih wonge. Pengen sugih? Nyapa ndemoki pentil aja ndemoki pentil gak sopan kuwi jenenge. Pentil. Meanwhile, Bos, awakmu duwe info rondo apa ora? Info rondo? Info rondo ya akeh. Kamu pilih ndi karekan? Loh, milih piye kuwi maksudnya? Aku ndak ngerti aku. Yo milih rondo normal apa rondo sesar? Aku tak milih rondo sesar ben luwih nyakot. Yo enek ae, engko tak WA lek enek. Iya, engko WA-anan langsung di Sherlock.